Ayo, kembali lagi di podcast. apa liane podcast ya, Bu? Apa ya? Cangkruan. Cangkruan. Ngobrol-ngobrol lah. Ngobrol. Gendu-gendu rasa. Gendu rasa mirunggan. Nah, Suka parisuka. Iki enake ngomong ke kehidupan apa kian? kuwi mah mau rung di ngomong apa deh? Aku mungkin saka iki lho aku sing aku batik. Ora bali sik. Ora langsung Mampir. Apa jenenge hawa-hawa wong mantenan ki isih krasa lho. Nah, dadi nek aku nek mantenan ngono kae dadi iki kelingan kisahe salah satu warga Solo sing dhisik terkenal. Sopo? Untuk Pak Jokowi lho. Solo nek untuk Pak Jokowi. Jadi bahaya. Lagi bahaya. Bahaya. Jadi bahas. Jadi kuwi yan maestro keroncong. Maestro keroncong. Gesang dhisik. Pak Gesang. Sampeyan nek ngerti kisah Pak Gesang. Jadi beliau kan ada salah satu lagu sing bener-bener kuwi sebenarnya kisah hidupnya yang dipendam. Kuwi jenenge sapu tangan. Tahu? Sapu tangan yang harum baunya. Ngono kae pokoke kali ya. Rung tahu aku nek sing kuwi rung tahu. Jadi di balik lagu sapu tangan itu ada kisah yang menurut saya cukup apa ya menyedihkan lah bagi Pak Gesang. Jadi ceritane iki lak zaman nom Pak Gesang kuwi lak arep pentas nyanyi. Keroncong. Keroncong apa mbuh pokoke zaman dhisik nyanyi. Nah dilalai kan barengan karo penari latar. Jadi di pentas ono nari. Nah, waktu kuwi rak Pak Gesang kuwi rak keringetan. Wah, keringetan ono karo mlobos ono kae. Nah, tiba-tiba ono mbak-mbak penari nyamberi. Mas, ini sapu tangan buat ngelap keringat. Ya, berawal saka kuwi. Gawe. Urung. Saya ono cerita selanjutnya. Jadi waktu kuwi kan bar dinehi sapu tangan, Pak Gesang kaget. Wah, sapa iki? Kok ayune kaya widodari, basane kaya ngono kuwi. Nah, dhek ngene sapu tangan diambu, sapu tangane iki ambune wangi banget. Nah, saka kuwi terus dienggo lap keringet to. Masih nggo lap keringet kuwi ngasih ambune ra ilang-ilang. Terus dhek ngerasa seneng karo wedok kuwi iki kok kaya ra biasa ngono gitu. Wah, iki aku jatuh cinta karo Pak Gesang ngono kuwi. Nah, tapi mbake kuwi bareng ngenehi lap kuwi terus lunga. Ngenehi apa sapu tangan. Nah, terus diawe karo Pak Gesang dijak kenalan. Wis kenalan, terus ganti hari mereka sering ketemu, ngobrol, terus jalan-jalan sampai pada akhirnya pacaran. Sama-sama pacaran. Wis bar pacaran, terus Pak Gesang karo cewek iki mau yang tidak diketahui namanya, kuwi iki berencana untuk menikah. Pokoknya diangen-angen nikah. Angen-angen nikah. Terus besok piye kehidupan selanjutnya gimana, wis ono gambarane seperti itu. Dan waktu itu memang Pak Gesang seneng banget ya. Seneng kepati-pati kalau jene. Wah, seneng banget kok iki wis ngerai jodohku iki lah ngono iki. Nah, pada akhirnya setelah berjalannya waktu tiba-tiba cewek tersebut hilang kabar. Terus pokoknya ra ono kabar.
waktu itu juga belum ada handphone, jadi golek yo kangelan to ya. Iya. Kangelan rungono medsos. Nek saya kan golek nang Facebook ketemu. Nah, iya. Oh, Instagram tuh. Wah, Posting ICC. Posting ICC. Kenal iki ra lur. Nah, kuwi sampai dia itu nunggu. Jadi beliau menunggu lama kok orang ini nggak muncul kayak gitu. Terus iki piye gitu, aku wis kebaca tresno iki mau bawa kemana gitu. Nah akhirnya Pak Gesang itu karena sudah cinta mati itu dia tuh nggak mau nikah kalau nggak sama mbak tersebut. Nah sih seperti itu, tapi beliau dijodohkan dengan orang lain. Jadi Pak Gesang itu dijodohkan dengan orang lain, tapi Pak Gesang nggak cinta. Ya, orang tuanya seperti itu. Nah, bertahun-tahun beliau menyimpan sapu tangan tersebut. Setiap dia kangen, dia nyium baunya. Bahkan sapu tangan itu nggak dicuci sama beliau, sampai akhir hayatnya masih dipegang. Makanya beliau membuat lagu sapu tangan itu diperuntukkan untuk wanita misterius tersebut. Sampai akhir hayatnya itu kacunya itu minta dikuburkan sama beliau. Nah kembali lagi dia dijodohkan dengan orang lain yang dia tidak mencintainya. Pada akhirnya waktu itu selang berapa tahun Pak Gesang dipegat sama istrinya yang nggak mencintai. Jodoh itu. Nah untuk kisahnya aku nggak tahu ya, yang jelas Pak Gesang pada waktu itu keluar dari rumah, dalam artian dia sampai akhir hayatnya tidak punya rumah. Ya jadi sampai akhir hayatnya sebenarnya beliau sempat dikasih rumah sama wali kota apa bupati, saya lupa daerah situ, tapi sebelum itu dia tidak mempunyai rumah seperti itu. Jadi memang apa ya, kacu atau sapu tangan tersebut, lagu tersebut mempunyai kenangan yang sangat luar biasa di sanubari Pak Gesang. Seru banget ya, ngasih dia milih rabi gitu loh. Sampai akhir hayatnya kan dia tidak nikah karena ya wes cukup nikah sekali dengan orang yang tidak dia cintai dan yo sudah gitu. Sampai akhir hayatnya dia tidak menikah. Nah itu apa ya, salah satu menjadi power of love dari Pak Gesang kayak gitu. Lalu dari kelingan itu ngeri ya bisa. Iya mesake loh sebenarnya. Menarik tapi juga mesake gitu loh, karena pada akhirnya beliau tidak menikah, memilih tidak menikah. Bahkan di akhir hayatnya beliau meminta untuk sapu tangan tersebut dikuburkan sampai akhir hayatnya gitu. Ya nek dhek kangen lho sapu tangan itu diambu kayak gitu. Ngeri. Nah, ya itu menurut aku baca di Facebooknya Pak Nasirun Purwakartun. Jadi memang beliau salah satu orang yang sering ketemu dengan beliau. Jadi makanya dia tahu kisah tersebut. Berarti gue kisah benar-benar kisah nyata. Iya, kisah nyata seperti itu. Ngeri. Jadi sae jane. Tapi yang anu sih Denek. Apa? Iya. Yo balik meneh ngomong ke soal wong biyen yo memang. Nah, iki menarik wong biyen. Wong sing yo nek ndelok yo beberapa cerita termasuk apa Pak Gesang mau kan dan tokoh-tokoh di era-era itu. Ya. Kuwi memang apa ya, nek aku ndelok ke dilalai iki wong-wong sing memang duwe pegangan. Duwe iso di nganu, iso di apa ya? Apa jenenge? Iso dipercaya. Heeh. Karo nganu apa? Bisa dipegang. Udah mesti secara dhek urip nglakoni urip iki. Aku nek orang ini orang lho, maksudnya memang punya idealis tertentu tersendiri. Entah wis apa idealis ya. Entah Pram, entah siapapun itulah, maksudnya era-era mbiyen sing ngono kae. Dengan Yonon Sewu banyak kasus sing kontroversial soal
wong biyen. Iya. Aku nyebutnya wong biyen Iya, ya. heeh. Udah menjurus ke Betul. seseorang dan Iya. yo sing bahkan sing sempat booming meneh Heeh. gara-gara gonjang Gonjang-ganjing. ganjinge Konoha. Ya, Konoha Gakure. Konoha lho iki, Juliane lho. Konoha. Konoha. Gonjang ganjinge Konoha Gonjang-ganjing. akhirnya mencuat meneh Hmm. tokoh-tokoh sing biyen ki Oh. sempet booming, sempet Iya. yo angslup kena isu lian-liane, saiki booming meneh. Nek tak delok memang mereka punya apa ya idealisme sing Tinggi iki ya. mungkin di satu sisi yo nek nggon bab bener atau salahnya mungkin anu yo kuwi Apa relatif. ya relatif yo. Dan gue juga ndelok soal nganu barang apa isi relevan nggak ketika misalkan nek biyen mungkin oke relevan dengan pegangan-pegangan seperti Ya. itu duwe idealisme kaya ngono kuwi tapi nek saat ini mungkin isi yo perlu godhok meneh lah. Tadi maksudku di satu sisi bisa buat contoh. Iya. Enggak melulu sing terus apa Pak Gesang tok tapi beberapa tokoh yang lain. sing gue mau yo punya ceritane masing-masing gue mau bisa iso di delok biyen ki ngene iki iki iso ra iki digawa meneh ning era saat ini digeret meneh ning era saat ini disandingkan meneh dengan fenomena-fenomena saat ini ki kaya ngopo akhirnya mungkin bisa menjadi satu apa tambahan pegangan nggo anu yo iki pegangan hidup lah iso dikatakan ngono kuwi pegangan hidup. Tapi aku ndeloke ngopo ya maksudnya Indonesia ku ya enggak ya mungkin saiki oke juga sing ngono cuman kan enggak terekspos toh. Ya, Kalah dengan isu sing luwih sing FYP ngono kae. Viral. Aku penasarane kuwi kok ya kaya Pram terus era-era kae sapa sing ya kae lah. Sing nulis Madilog ngono kae. Mereka wong-wong biyen kok ate duwe idealisme begitu besarnya. Dan herannya lagi walaupun idealismenya itu istilahnya menyakiti dia sendiri, tetap dia tidak goyah. Ya enggak. Jadi walaupun idealisme iki marai dhek sang soro masih yang saya di penjara dan sebagainya, tapi kan nggak goyah mereka. Sama saiki beda bos. Idealisme 1 juta. Rasi idealisme langsung kan. Idealisme tak ijoli rebon siji mas. Ya gue ya bakal. Nganu ya memang. Ya di satu sisi memang duwe idealisme iki HP, tapi juga ning beberapa kasus belum kadang relevan ya. Kadang sok malah dadi apa ya? Bumerang. Dianggap bisa dadi bumerang juga karena dianggap kowe kok wonge kaku to. Padahal nek jenenge era saat ini lho, era nek disandingkan dengan era saat ini oke mungkin duwe idealisme tapi disandingkan dengan era-era saat ini sing apa banyak sekali membutuhkan pergerakan kolektif misalkan yo saiki nggak YouTube lah maksudnya nggak YouTube butuh tim loh. Iya sih iki nek arep kenceng-kencengan wah gak aku nek ora ono ngene iki bubar loh timnya. Nah iya di ono tuntutan bahwa ning zaman saiki iki contoh kecil lumayan ya tadi YouTuber dan segala macamnya wi membutuhkan kerja sama tim. Tapi berarti juga, ini apa sedikit menurunkan ego masing-masing. Nah, kuwi saiki kan mungkin nek ning nggon bahasa apa ya nek ning nggone wong Jawa seorang pemimpin kuwi iso ngemong lah. Oh, konsep iki ajar ini. Kuwi iso. Nuri Handayani. Kuwi. Ing Madya manggon Karso. Tut Wuri Handayani. Kayak
ing ngarsa sung tulodo ing Karso Juntulodo, ing Madya Mangun Karso Tut Wuri Handaya. Tapi juga ada beberapa kasus sekarang itu banyak yang ini yang idealis kalah dengan realistis. Iya loh. Realistis wae bos, tadi duit ya. Iya. Kalau gitu. Ya ada beberapa kasus seperti itu. Ya aku mau pinter-pinternya iki apa menyaring loh. Iya. Dengan apa kemajuan teknologi sing saat ini kaya ngene iki, dengan membludaknya informasi kudune gelem ra gelem. Dia ya duwe filter iki iso gitu cukup. Iya. Tapi juga butuh prosesnya tau bos. Iya sih. Ya nun sewu bukan kok arep ngajari, tapi yo nek aku ndelok apa kaya podcast sing wis ana rata-rata do bahas kuwi. Dan mungkin yo ana bener juga to. Yo be yo maksudnya anu ya. Iya relatif mau. Ya nek balik meneh ning apa Rio Hasan kan. Nek awake dhewe kuwi duwe pikiran apa ya utuh realistis tapi si jine apa si jine realistis. Nah, aku sing tak keling saka Rio Hasan ning anu ya. Lalu, Saat sekarang Tuhan, kalau kita ngomongin agama, kita pasti berbeda-beda. Kita ngomongin Tuhan berbeda-beda. Satu hal yang bisa menyatukan apa uang. Saiki nek ngomongin duit wis to, kabeh padha. Iya. Jarine anu lho, dokes lho. Ya kuwi aku nyambung ning Tali ya. tapi udah realistis kok, maksudnya Apa? udah realistis. Rasional. Oh, rasional. Nek awake dhewe iki berpikir Rasional. rasional. Iki ora ana wong rabi. Ngono ya. Nek anu apa sing ngomong Rio Hasan. Iya, san mergane ngono. Karena nek yo pikiran rasional yo. Iya. Konsep rasionalisme ra sing kira-kira nggak merugikan. Maksudnya sing cara gampangane lah. Betul kuwi. Wih, nah sementara nek disandingkan dengan yo jenenge kowe menikah kan asine mendekatkan masalah. Nah, bener. Aku dadi kelingan kata-katane koncoku. Kalau kamu mau tambah masalah maka menikahlah. Nah, ya kuwi. Nek apa pikiran rasional menurut Rio Hasan ngono gitu. Maksudnya nek iya bakalan ra ono wong rabi. Iya, Cinta barang iki enggak rasional. jadi intinya pian rapi belum tentu bahagia ya. Yo, karena mau menyambungkan dua yo apa pokok pikiran sing beda mau iki perlu strategi sing disepakati kedua belah pihak. Biasanya strategi yang memforsir energi. Ya, dong. Iya, sangat ruwet. Nah, Barina ya, jadi menarik ya ngomongin bab pernikahan itu. Banyak anak-anak Gen Z sekarang itu beranggapan bahwa kalau kita menikah kita akan bahagia gitu. Kowe lah kowe ngopo kok orang ini biasanya dong ini ya statusnya capek nih bos, pengen nikah aja ngene iki. Padahal nikah itu capek ora ya. Tambah capek Seperti itu. telung perkara dari Pak Bayu dari Pak Bayu Nurseto. Jadi CP kayak ketok isih tengah saiki telung perkara gitu. Nek jarine sapa ya kayak ngomongin nek kalau kamu menikah itu jangan mencari bahagia, tapi ciptakanlah bahagia bersama-sama. wis sing angel ya. Tapi baline ya zaman sekarang kuwi ana sik dijenengi standar TikTok. Standar media sosial. Yeah. Nah, kuwi sing marai nyebahi biasanya karena opo? Karena biasanya orang-orang itu sekarang terutama anak-anak sekarang itu kan mereka standarikan ngikuti standar media sosial, padahal kita kan nggak tahu kemampuan orang yang kita lihat seberapa, kemampuan kita seberapa. Kadang itu harus jadi ngongso gitu loh. Harus kayak gitu, harus sama kayak gitu, kalau enggak nanti kita ketinggalan gitu. Dan kan sebenarnya
apa ya wis menikah itu menambah masalah isih dia mengikuti standar TikTok jadi masalah kuadrat tuh Iya. perlu biar masalah zaman sekarang jadi standar itu Anu ku mau Den, apa balik meneh soal ku mau membludaknya informasi. Terus akhirnya pinter-pinternya le filter ya nek disandingkan dengan konsep apa Jawa. Iki kan ojo gumunan ngono gitu. Iki nek cara wong biyen rak ojo kagetan. Ngono kuwi to. Mungkin makanya konsep-konsep kejawen iki asline masih sangat relevan ning zaman saiki. Tapi ngopo do kembangan gue ya. Kuwi ono dua kemungkinan meneh iki. Iki tok sing demong gak dhewe wingi ya. Pertama ra ngerti. Sing kepindune wis apa ibaratnya kemblekan karo mau konsep-konsep FOMO dan segala macamnya. Ya iki meng ngobrol ya Jen. Ngobrol. Bukan gimana. Ora kok ngajari kok piye ora. Iki rambal sih dia. Tian tambah sih. Turu kali ini. Nah ora ada ya ini hampir ayam sih. Ayam kan. Bengi iki Paseko. Paseko Pentelat. Oh mendah. Oh suwe banget orang yang mentelat iki. Wis ora ono. Ora iso metu-metu ya kena telung perkara. Iya, tadi ngomong ke bab pernikahan iki jane apa ya kompleks sekali gitu, luas gitu. Tapi kan zaman sekarang kan banyak sing aku pengen menikah mergo koncone sudah nikah. Aku pengen nikah mergo umurku wis dan nek menurutmu piye dadi bener ora sih wong kayak gitu. Aku ki gak pengen nikah mergane apa usia aku wis anu iki selanjutnya gitu. Akhirnya dia tidak mengindahkan hal-hal lain, yang penting rabi ya gitu loh. Kan banyak tuh kayak gitu. Iya, kuwi yo piye Den? Berarti kita omongannya dulu. Kalian mesti pertimbangannya warna-warna lagi. Iya sih. Karena sing non sewu ketika nikah iki ono misalkan gini. Contoh kasus misalkan ono wong sing ora pengen rabi suwe-suwe soalnya pertimbangannya karena besok nek aku duwe anak ben aku ketika wis ibaratnya wis pensiun wis ora iso ngopo-ngopo iki anak wis do mentas kabeh. Ono sing ngono kuwi to. Ono meneh sing memang karena ono sing anu ya, saya tak potong. Menghindari zina. Iya, Nah, aku mau akhirnya oke banget indikator sing iki mempengaruhi. asine yo rumit. Tapi nek aku ngono ya. Jadi aku saat ini berpandangan aku lebih setuju kalau orang menikah itu atau orang mencintai seseorang itu tidak harus sepenuhnya memakai perasaan. Jadi kadang kan ada tuh aku ra mandang apa-apa pokoke aku saka ati aku tresno banget karo kowe Mas lho kuwi. Dan itu kan dia benar-benar melumpuhkan logikanya demi perasaannya gitu loh. Nah, kalau menurutku hal seperti itu akan bahaya karena dia nggak tahu nih, dia tidak mempertimbangkan nih seperti ya nyun sewu kayak kadang kan ada sing gap umurnya terlalu jauh. Aku nggak masalah, aku pokoknya perasaanku yakin dengan kamu kayak gitu ini. Terus ada yang dia tidak mempertimbangkan juga, semisal besok harus punya anak berapa, besok keuangannya harus diurusi seperti apa, kalau aku kerja kamu kerja terus besok seperti apa, atau kalau aku kerja kamu nggak kerja seperti apa. Hal-hal seperti itu kan hal-hal yang harus dipikirkan melalui logika, bukan hanya perasaan gitu loh. Jadi
Ya itu yang jadi kalau menurutku yang lebih tepat itu adalah 50% perasaan, 50% logika. Karena kita tidak memungkiri kita hidup ketika setelah menikah itu tidak hanya mengandalkan cinta saja. Perlu banyak sekali hal-hal lain atau hal-hal logika-logika lain yang harus kita atau realita-realita lain yang harus kita jalani setelah menikah gitu loh. Iya, Den. Setuju lah. Aku sepakat soal ini. Soalnya kan ya iki mungkin bisa jadi pembelajaran juga pada rekan-rekan anak-anak muda yang sekarang pada masih seneng-senengnya pacaran, dulan, ngono-ngono kae. Ya jangan sampai ya gitu loh panjenengan iki sesuk do menikah karena 100% perasaanku padanya kayak gitu. Logikanya mati loh. Iya. Jangan sampai gitu. Tapi ono sik ngomong ini juga. Iya. Cinta itu melumpuhkan logika. Nah, kuwi lho yang. Terus piye wi? Kehidupannya nanti gimana? Kalau semisal oke perasaan itu bisa terlukai. Ya toh. Kalau semisal besok nikah ternyata kelakuan dia itu kok kaya ngene ya kayak gitu. Perasaan pas saat durunge nikah ki ora ngene deh, ora selingkuh deh, apa orang mendem-mendeman deh dan sebagainya. Atau dek iki nganu deh pas dhisik sak durunge rabi pas pacaran iki lomo deh sering kenanya njajakke aku. Saiki bar rabi kok ora dan sebagainya. Jadi apa ya kayak perasaan terciderai sehingga bentuk-bentuk surprise sing nah liyane. Jadi koyo terus males ngono ki. Bahkan banyak yang seperti itu. Termasuk kaya hobi mulai kan. Sadurunge rabi kudu dicetak sik. Aku hobiku mancing, Dik. Nah, itu ra diomongke mah ngerti-ngerti pas rabi. Dek muncak mancing hati perkara. Kadang hal seperti itu tau yang kali aku mau dan ya mungkin ada benernya juga ya soal cinta lagi aslinya melumpuhkan logika ya. Tapi setuju nggak kalau itu diterapkan sampai dia menikah? Yo nganu nek nggon kasus iku mau ya kasus soal cinta melumpuhkan logika mau ora gandeng wis melumpuhkan logika akhirnya secara tidak sadar sing dilakoni iki yo ngono kuwi mesti imut dengan bermodalkan cinta. Makanya nek Rio Hasan mau ngomong iki nek wong kabeh pikirannya rasional ora wong rabi. Berarti anu nek iso rasional iki aja terlalu rasional ngono ya. Kuwi nganu wis sulit tuh kan. Sekian batasan rasional itu seperti apa? Maksudnya dalam artian rasional ini kudu kepiye gitu loh. Kan ada orang sing dia tidak bisa membayangkan rasional itu seperti apa sih. Ya kuwi kan nek Rio Hasan kan ibaratnya pengandaian tuh. Maksudnya ketika semua orang ning sak dunia iki punya pikiran rasional, dia akan sangat ngurangno wong sing rabi. Berarti kan secara tidak langsung rata-rata wong sing saat ini ki memang yo random ki mau ono sing duwe pikiran rasional, ono sing ora, ono sing setengah-setengah, ono sing mau gabungan dengan 50% logika, 50% apa perasaan. Yo memang fenomenane ngono kuwi deh gitu ya. Maksudnya tapi anu juga sih biasa soalnya nek sains kan ngomongnya soal secara biologi ya maksudnya ya manusia kira aslinya kewan sing dine akal. Nah otomatis nek kewan kan punya insting, punya hawa nafsu tuh. Nah kuwi sing mungkin muncul ning ono iklan.
Wah, tekan ndi mau main. Jadi Balina yang aku sih kepikiran. Jadi orang yang cintanya melumpuhkan logika itu kan biasanya lagi senang-senangnya pacaran gitu. Iya. Apalagi atau daerah barabi gitulah menganyaran gitu. Tapi sampai kapan gitu loh? Apakah kalau dia itu terbentur realita, ya apakah masih lumpuh logikanya apa tidak? Contohnya gini. Oke, aku mencintai kamu apa adanya gitu. Kowe ra kerja ra apa-apa, wis aku kok seneng banget iki katanya. Akhirnya nikah ki. Akhirnya suwe-suwe terus kok ini yo tinggal tuku gas we cara dene angel gitu. Nah, apakah sampai segitunya gitu loh? Apakah sampai tahap itu juga masih logikanya lumpuh tuh, nggak apa-apa randi gas ra apa ngono pek godhong kok apa dimakmu ngono sing penting karo kowe ngono apakah sampai ke sana gitu loh maksud gue. Nek sampai ke sana ora gitu Eden. Enggak ya, berarti tetap melumpuhkan logika itu suatu saat akan sadar ketika terbentur realita mungkin ya. Ya gue mau ketika misalkan kan ngene iki. Konsep cinta kan wah tadi anu gitu. Menarik. Konsep cinta. Konsep cinta muncul kan pertama karena iki misalkan melihat sesuatu sing iki menarik iki. Iki ayu iki misalkan nek objeke menungso. Iki pinter iki wong iki ngono-ngono kae to. Nah, setelah saka kuwi muncul cinta. Nah, konsep cinta kan asine enggak sing terus kuwi iki kaya nek ning dadi wis ora mlebu ning nggon konsep biologis kan. Nek secara biologis kan nafsu ki. Heeh. Sing muncul ning kono nafsu, tapi nek cinta kan iki objek abstrak sing iki iso timbul iso objek apa? Abstrak. Iso timbul iso ilang. Heeh. Tergantung kok anune kuwi mau apa intervensi sing manungsane kuwi mau oleh apa misalkan mau lagi terbentur soal ekonomi waduh kok tadi akhirnya pikiran soal atau perasaan cinta mau ilang yo akhirnya mikire nganggo logika. Nah kita ngono dulu Den masih enggak sejauh njuk apa-apa terus buta ora cinta buta barang kayak Kuwi aku sempat denger kayak iki. Jadi cinta itu perlu diisi ulang seperti kayak dipupuk ya itu. Ono bahan bakare gitu. Ya. Ngono ya. Heeh. Akhirnya kan kuwi mau misalkan terbentur soal apa, akhirnya pikiran-pikiran logika sing muncul atau pikiran rasional sing muncul sing menghilangkan penumpuan logika gue mau njuk menghilangkan soal perasaan dan lain-lain akhirnya timbul konflik timbul macam-macam akhirnya ya nun sewu ono sing pisah ono sing anu tapi gue mau nyambung soal bumbu-bumbu gue mau memang nek secara apa ya aku tahu krungu soal kuwi manusia ki alam bawah sadar kuwi butuh suatu trigger, butuh suatu pancingan sing kuwi mempengaruhi dhek lakune dhek. Ketika misalkan kuwi mau kuwi sing apik-apik, berarti timbul cinta ki ning kene. Sing ketemu sing elek-elek, pikiran rasional ki sing anu, pikiran logika ki sing anu sing lagi muncul jo akhirnya mempengaruhi. Jadi kita iki apa enggak sing terus misalkan gandeng cinta itu buta dan cinta itu melumpuhkan logika dan segala macamnya enggak sing seterusnya akan seperti itu. Jadi konsep cinta itu melumpuhkan logika ki maksudnya seketika ketika cinta kuwi muncul. Cinta kuwi perasaan kuwi muncul akhirnya aku ora peduli dengan DE sing ra kerja, aku ora peduli dengan DE sing penting aku iso karo kowe, karo DE terus. Berarti kalau pas muncul ya.
Kalau pas nanti tenggelam beda lagi ya harusannya. Engko mesti kan yo mesti yo nek zaman yang-yangan kan mesti ono seneng terus ono mesti wah wis jeleh karo kuwi. Ono pengaruh-pengaruh. Masa lalu. Malah tekan dinti to, Mek. Ya ingat zaman nom ya ya. Saiki isih enom. Isih mau channel Selikur ya. ketake ngono ki den ketake. Menarik. Tapi memang abstrak ya jenenge cinta gitu. Perasaan cinta. Yo Polanya sebenarnya ada ya. Polane ono, polane Ya seperti saya jenengan mengatakan tadi tuh. Maksudnya yo bahkan yo mau apa ya ono sing iso nek nyambungin ning gone kayak Sujiwo Tejo tau ngomong kayak Sujiwo Tejo pakarnya cinta. Aku ngene. Kita nek ra kleru. Kita bisa merencanakan menikah dengan siapa tapi tidak bisa menentukan cinta kita untuk siapa. Tak ikuti pengajian Sujiwo Tejo. Pengajian cinta Presiden Janjukers. Ya, menarik. Yo iki meh ngobrol-ngobrol. Kali ini ngobrol, guys. Ora kok njuk keminter ya ora. Ya. Wong iki meh omonge wong liya. Apa sing gak dhewe delok iki diomongin nang kene. Bahan omongane ya minggu kuwi apa meneh. Sujiwo Tejo. Ya tuh. Apa ya? Luas tenan ngomongin babagan perasaan iki. Yo ming apa ya? Jadi para anak-anak zaman sekarang, anak muda zaman sekarang kan yo ya memang semua itu ndak yo kabeh iki kudu terbentur sithik, kudu nglakoni sithik kadang yo. Kan ngono to ya. Kadang ya sih belum paham juga. Jadi nek do pacaran kayak kadang ya mungkin aku setuju nih pacaran apa meneh pacaran gonta-ganti pacar. Karena ben dhek iki ngerti gitu loh. Karena apa ya? Masa zaman pacaran ya positif loh ini. Ben dia itu juga tahu karakter orang, terus dia kebentur dengan apa keadaan dan sebagainya, kebentur dengan perasaan dan sebagainya. Ya itu bisa jadi pelajaran buat dia sebelum menikah gitu loh. Karena kan jujur wae wong menikah apalagi wong urung tau nikah. Ya kuwi apa ya kita nggak tahu tuh yang apa yang nanti kita hadapi kan kita nggak tahu. Jarine sapa wae vokalis sapa lali ya. Ya kowe nek pacaran ra apa rasa setia banget ngono lho. Kadang ya kan urung dadi apa suami istri ya gitu. Iya. Pasti kowe iso ya golek sing terbaik lah kayak gitu, nggak harus terpaku pada satu orang kayak gitu. Dengan catatan pacaran yang positif. Iya. Kita tidak memungkiri ya kalau anak muda iya seneng pacaran ya seneng kayak gitu. Cuma kan kita harus menekankan lagi bahwa pacaran yang positif seperti itu. Biyen awale sapa wingi? Sing ngopo sing mengusung konsep pacar. Soalnya nek yo piye dinasine kan janjane iki kekancan. Cuman luwih terbuka wae to. Nek aku kok nganu ya, kekancan tapi nganggo perasaan. Ora. Nganggo perasaan dan lebih terbuka. Terbuka pikirannya itu iki. Terbuka.
Ya iki mau. Nganu. Kali bingung kan. Ya iki mau ngomong-ngomong. Heeh. Aja sing apik dicontoh, sing elek aja dicontoh. Bahaya. Nah ya, Kali ya mau kudu zaman saiki kan pinter-pintere lemong filter to. pinter. Karo nganu yan, dadi nek ngomongin pacaran yang dadi kalingan ilmu parenting. Jadi ya nyun sewu zaman saiki banyak anak-anak SD, SMP ya sing ini realita loh, banyak berita sing Iya. kepergok anu ngono kuwi dan sebagainya. Aku sendiri ya sebagai bapak yang mempunyai anak ya rada resah kayak gitu dengan hal seperti itu. Makanya apa ya, ilmu parenting apa ya jenenge, ilmu parenting apa? Ilmu parenting seksual apa nek jenenge? Ben bocah ki ngerti gitu loh. Nek semisal iki enggak baik, Dik. Iki enggak boleh, Dik. Atau kalau aku pernah baca kalau semisal anak itu memang harus dikenalkan terkait dengan seks kayak gitu, bahasa seks. Karena biar apa? Kalau nanti dia terjadi pelecehan seksual dan sebagainya itu dia bisa membela diri ya gitu. Kalau aku pernah dengar itu kan semisal, Dek, kalau semisal nanti dipegang ini jangan mau karena ini adalah ini seperti itu. Aku pernah baca tapi aku lupa gitu. Nah, menurutmu Bian terkait dengan parenting seksual tersebut? Soalnya memang zaman apa ya era-era ini kan udah meresahkan gitu. Paling ya di cinta-cinta sing rada menggelikan terkait kuwi kali iki. Nganu soalnya neng apa ya? Piye oleh aku ngomong ya. Aku bingung le nganu golek kata-kata. Nek aman ya, kata-kata aman ya. Ning Indonesia dhewe iki soal apa? Sex education ya, edukasi soal seks kuwi mau ki isih tabu. Padahal nek miturut ya kuwi mau sing tak omongke ning skala ilmu parenting kuwi sangat-sangat kudu memang bocah ki oleh apa ya, oleh sex education gitu. Nek ning luar kan ngono kae ya memang wis yo bahkan SD pun wis oleh saka wong tuane dhewe malah. Tapi nek dibenturkan soal ning Indonesia dhewe budaya timur. Iki isih tabu nggonjuk. Nganu bingung juga le meh arep memulai obrolan gitu piye, terus disandingkan dengan soal lingkungan juga sangat-sangat ndrawasi ngono. Karena yo kurang bejane ra. Oke wis dine sex education sing sedemikian rupa tapi oleh pengaruh-pengaruh lingkungan sing ngono kae negatif dan segala macamnya akhirnya malah apa menggok ngono. Sing dikhawatirkan kan kuwi asine mengapa kok ning Indonesia iki isih tabu dan segala macamnya. Ndak ning anu terus ini wis sudah kenal lebih dulu, masa zaman dia sudah mengenali terkait dengan sex education. Tahu-tahu karena dia sudah mengenali maka dia menguasai kan seperti itu. Jadi malah disalahgunakan seperti itu. Tapi menurutmu penting nggak itu sex education itu? Sangat-sangat penting dan bahkan iki wis nganu kok ning sekolah-sekolah koyo TK saya ngerti ku lho, TK iki wis ana pengenalan ngono kuwi. Walaupun hanya sebatas jangan pegang area-area ini ngono kae. Tapi masuk sini. Wis termasuk kuwi. Cuman kan kadang oke misalkan kuwi wis diterapke yo. Cuman ora ono pembedahan lebih lanjut lho, maksudnya ono analisis lebih lanjut. Iki metode kuwi iki wis apa dikatakan wis sesuai urung, wis memang wis apik po urung cara gampangane. Karena nek tak delok juga iki meng ibaratnya pengenalan soal alat-alat kelamin ngono kae lho. Belum menjurus ke inti ya ini ya. Heeh, urung ngopo to kok ora oleh. Ini iki akhire digeret
digerete ning nggon isu-isu agama. Oh. Iki Anak aurat. aurat dan segala macamnya. Oh. Tapi Masuk, nek miturut ilmu parenting iki yo wis kaya wis ora gathuk nek leku. Oh, no. Piye Den misalkan pengenalan iki ora oleh iki soalnya aurat dan segala macamnya. Tapi nek nggon ning ilmu parent ngene iki sing aku urung suwe pola pendidikan agama sing nggon nyambung ning nggon aurat kuwi mau. Kuwi kudu wis balita iki wis diterapin. Misalkan ngene iki. Nek duwe anak sing cewek iki nek iso yo ketika nyiwoki dan segala macamnya iki ibune. Oh. Jangan sekali ngedusi we nek iso ibune. Nek sing cewek. Sebaliknya juga ada cowok gitu ya. Wis nganti ngono kuwi lho. Berarti itu pengaruh ya nanti ya. Maksudnya secara bawah sadar ada pengaruh ya dia. Nek nggon kuwi ana pengaruhe soalnya ya kuwi ya alam bawah sadar awake dhewe enggak ngerti sing sedetil kaya nek apa pakar-pakar ngono kae ya. Akhire sing apa beredar ning masyarakat ya meng edukasi soal aurat kuwi mau, soal pengenalan kuwi mau, tapi ora ono sing tindak lanjut kaya iki piye to ono kajian lebih anu soal iki wis bener apa urung. Akhire meng mandek wis dinaiki iki. Carane nganggo iki ben supaya ora kepapar soal negatif misalnya. Tapi ora ono kajian sing luwih jero meneh. Iki piye dengan metode kuwi ya padha karo kurikulum lah. Kurikulum iki kan ganti menteri, ganti kurikulum, ganti kabinet, ganti kabeh ganti. Ora ono sing apa kajian sing mau niki apa nganggo metode A. Wingi metode A iki kaya ngopo? Kajian ilmiah ya. Jurnal lah. Ketika ono jurnal pun ya hanya sebatas jurnal no. Dadi kaya-kaya iki kompleks banget. Soal yo contoh kecil iki mau ya soal sex education mau. Durung meneh soal engko pola asuh ning nggon nek didik anak lanang iki kepiye to? Nek didik anak wedok iki kepiye to? Urung by gender. Kuwi lagi ngomongke soal sex education. Dadi makane yo bel ketok abot banget iki. Kompleks ngono deh. Aku dhewe nganti bingung misalkan. Karena anakku yo lanang wedok iki dileleh. Yo nek biyen anu kaya misalkan sing ngedusi anakku sing lanang tak dusi terus. Tapi sing wedok iki aku yo nyoba iki nek iso ora tak demok lah. Ben mbokne wae. Tapi ngono kadang mbok kentenan ngono lho. Iya. Padahal nek secara mau keilmuan parenting dan secara jurnal dan segala macamnya nggon agama barang. Iki nek iso kecilik iki wis di treatment ngono kuwi. Wah, itu memang wis ono jurnale ya. Udah ada penelitiannya itu ya. Ketoke ono Den ketoke karena ya ku wis di apa ya wis lembaga-lembaga institusi pendidikan pun masuk akal. Apa nggunakake kuwi lho. Otomatis kan mereka juga enggak sembarangan toh. Iya. Gawe kebijakan. Masuk akal. Jadi yang pertama tabu mau akhirnya sing menghalangi ora ono sex education. Kalaupun ono ya hanya sebatas ya ngono kuwi mau ono tok ora ono nek ning luar kan aku ndeloke iki misalkan wis dinaiki ning lingkup keluarga wis dinaiki sex education. Ketika apa ning sekolahan misalkan ono kejadian-kejadian sing negatif kuwi saka guru saka apa orang tua murid iki wis ono diskusi ngono lho, ono tindak lanjut ngono lho. Nek ngene ketoke belum ada ya.
mbuh wis ana mbuh urung ketoke kaya Wis. ora seksi ya. Tapi sepengetahuan kita kurang ini ya, Hmm. kurang apa istilahnya ya, kurang ini sih, kurang seksi betul. Ning iya aku mau akhirnya ketika ngomong ke soal kejadian-kejadian sing ning berita ngono kae soal negatif-negatif ku mau rentetannya dadi tobat tuh. Wis tuwa nganggo banget. Heeh. Ya kaya nek apa ya yang liane bae lah. Berarti ini anu ya, pembahasan sex education sepertinya agak menggantung karena memang tidak memungkinkan untuk dilanjutkan. Ya tabu mau sih ya. Iya, ini dari PR pemerintah. Malah justru PR ya dewi deh. Awake dhewe. Karena sing duwe apa Tapi- komunitas terkecil keluarga gitu Iya sih. itu. Tapi pemerintah perlu nggak itu ikut campur? Yo kudune ana suatu yo kebijakan lah misalkan ya. ana aturan-aturan misalnya ning sekolah iki yo ana mau juga himbauan mau bahkan mungkin antar institusi misalkan institusi keagamaan karo institusi pendidikan karo institusi pemerintahan iki duduk bersama lho iki soal isu iki apike kepiye karena terbentur soal kuwi mau terbentur kene Ya. akhirnya ya weh Soalnya kan juga banyak masyarakat yang abai dan mungkin malah nggak tahu kayak gitu loh, malah nggak tahu kalau oh sex education tuh ada tuh kayak gitu. Kan iya tuh banyak yang Iya. tidak tahu tuh yang ya kuwi nek sing ra ngerti itu menurutku tetap peran pemerintah kudu aktif. Berarti tetap itu iki ya apa luwih masuk nek apabila dimasukkan dalam kurikulum ya. Nah, seperti itu disisipkan lah katakanlah. yo nganu sih ya perlu ana strategi sing bener-bener mateng misalnya nganu ya Benturannya kayak ya. tricky ya. Tricky. Oke. Soalnya nek yen dilane kanca bojone kancaku ki concern ning kuwi mau ning parenting mau duwe sekolah juga dan akhirnya kuwi mau kaya misalkan saiki ngawasi sak bocah kuwi ora iso ming wong tuwa tok ora iso ming guru tok wong tuwa ora iso pasrah karo guru sing ning sekolah ora iso pasrah karo misalkan dititipke ning pondok misalkan ora iso Tetap ada sisi tanggung jawabnya juga ya. Semua bertanggung jawab itu kan. yo soalnya pihak-pihakno tetap lingkungan tuh Iya. lingkungannya iki misalkan sekolah lingkungan terkecil keluarga mau wis apik misalkan tapi oleh pengaruh yang ada ning jopo akhirnya yo bumerang juga Sama aja ya. Berarti tetap bersinergi ya. Semua ya. gelem ra gelem ngono kuwi anu Berat. apa tadi Ini PLT. Zaman di sini lah ya. Zaman kerajaan. wah kuwi soalnya nek mbiyen kan sistem hierarki sih Iya sih. anu to isih bener-bener di Patriarki. anu di apa Bahkan dinut lah ya bahkan zaman di sini dibujukan wis biasa itu ya. Ini menarik. jadi sapa sing ya misalkan raja anggere wis paring dawuh rak yo weh Iya. gelem ra gelem kudu Bahkan di sini banyak sing anu ya dadi para kawula kuwi banyak sing nyelorohke anake itu. Monggo anu kalih
anak kula mawon. Padahal ming dadi statusnya dadi selir Iya. karo ampean gitu lho. Ya mungkin karena nek zaman dhisik iki ben sesuk di keturunan raja apa ben aku besaran raja ngono kuwi sik ngono. Walaupun statusnya selir. Nek dhisik banyak ini gitu. Tapi menarik nih ngomong ke wanita itu, bahkan wanita itu di zaman dulu juga banyak yang digunakan untuk alat politik. Oh iya. Kayak kasusnya Nyun Sewu, Panembahan Senopati dan Ki Ageng Mangir menggunakan rantai emas pembayun untuk menaklukkan Mangir sehingga bisa ditaklukkan lewat itu. Mungkin kalau zaman-zaman sekarang mungkin ada juga ya, jadi kayak gitu ya, kalau semisal aku di konco pebisnis kondang iki anakku wedok. Iya. Anu iki di jodohe wae tapi ben jalan dene iki dienggo semakin melanggengkan Iya. bisnisnya. Nek sik kombo yang terkuat saat ini adalah orang pemerintahan dan orang pebisnis. Pebisnis butuh orang pemerintah, pemerintah butuh pebisnis. Akhirnya Sinergi. Kuwi padha karo anu yan. Apa ilmu stoikisme kalau saiki. Jadi apapun itu tergantung kita yang menyikapi. Kalau semisal memang hal-hal yang tidak bisa kita kontrol, yo nek iso yo kita menanggapinya juga nggak usah pakai emosi ya gitu. Karena memang apa yo, jadi emosi sendiri juga akan merugikan untuk kita sendiri dan lain-lain seperti itu. Jadi memang untuk hal-hal yang memang tidak bisa kita kontrol, contohnya wae kaya dhewe numpak motor ki ana wong liya yak-yakan masih arep nyontreng dhewe katakanlah, tapi ra nyontreng. Nah, itu kan hal-hal yang tidak bisa kita kontrol gitu. Kita nggak bisa toh mengatur orang lain, anu, jangan ya-yaan dan sebagainya kan nggak bisa. Tetap, nah itu kan kalau kata stoikisme itu kan kita harus menanggapi dengan ya udah kayak gitu, biasa aja gitu, karena dia tidak bisa kita kontrol gitu, kecuali hal-hal yang bisa kita kontrol seperti itu. Ya iya, ning kejawen pun ngono to ya, maksudnya Apa ya nek kejawen ya? ya aku mau apa Selek Sumeleh. kuwi karo sing mau awal mau ojo kumunan soal ya. ojo gampang yo ngono Kagetan. Nah sini kan kuwi sebuah rentetan anu to apa ya, penyikapan suatu Masalah ya. Ya umum sing kadang ora mbono mbora ya babar secara gamblang, ngomongnya secara gamblang bahwa Jawa ki asine ngene lho. Ya. Ana ilmu-ilmu filsafat Jawa sing iso diterapke nggo urip misalkan ngene dan banyak kasus ini masih relevan loh, bahkan sampai era sekarang ya. Saat ini. Bun, nek aku tahu ndelok Paksi. Mas Paksi. Paksi Rara Salid. Kayak babar gue makna ngono ya ngono, ning aja ngono, barang ngono gitu. Iya. Cuman ya mau le tekan ora ning tapi masyarakat saya. Menarik loh itu ketika hal-hal seperti itu dimasukkan ke dalam kurikulum sekolah-sekolah khususnya di Jawa gitu loh. Biar dari kecil tuh dia tuh mengenal piye to wong Jawa asale urip seperti itu. Ya mau dan wis politis ya. Politis ya. Ganti kabinet yo ada sesuatu, ganti wong ya ada sesuatu, ada misi-misi yang pribadi. Jadi kalau aku mengamati pemerintah Konoha
Ngono hal iki. Jadi mereka itu mengambil kebijakan bukan atas kepentingan rakyat, tapi kepentingan pribadi dan golongan. Oh iya. Atau kalau enggak diplomasi politik dalam artian ya lebih condong ke politik kayak gitu dalam dia mengambil kebijakan. Contohnya apa? Beras. Beras kita lebih suka impor karena menurut beberapa netizen itu kan biar impor ini kan ya mengko ben anu to kecipratan atau piye ngono iki ben iso ya terus ini iso dimanipulasi apa piye ngene. Ya. Nek ceritane netizen kono kae lho. Ya wis dadi rahasia umum sih. Iya. Bab ngono kuwi. Dan apa ya? Ya sampai saat ini dadi kaya korbannya adalah masyarakat kayak gitu. Contohnya apa? Petani itu kan sekarang pupuk angel. Terus tandur ya mesti rugi saiki ya gitu. Terus keberpihakan pemerintah tuh yang mana kayak gitu loh. Petani itu kan sekarang petani padi kan ya nyun sewu rondo mesake jane iki. Amen tandur mesti ya rasa piro pada akhirnya nggak dijual padi-padi tersebut yang dienggo mangan dhewe kan seperti itu tuh. Kuwi nek panen nek ra panen ya bu. Ya lucu ya soalnya. Yang terbaru itu durian di Indonesia itu kan sekarang baru kalah pamor dengan durian Vietnam, Thailand, Malaysia. Mereka bisa ekspor, bahkan ekspornya itu ke kita gitu loh, ke Indonesia. Padahal Indonesia sendiri itu durian tuh banyak sekali loh yang di sini itu masih turah-turah gitu loh. Dan kenapa Indonesia dengan luas yang sangat luas tersebut tidak bisa ekspor keluar, malah diimpori kon jowo ngono. Ya kayak kasusnya sapa ta ya kayak dhisik. Dadi ono produk saka Jepang. Kuwi beras. Tapi beras kuwi udah saka pari tapi saka sagu. Dadi sagu mau diolah. Dadi wujudnya beras ngono kae. Itu emang sagu, beras sagu. Sagu, heeh. Nah, kuwi lucune ngene iki. Sagune sekone dhewe. Gandeng awake dhewe kuwi ora iso ngolah. Akhirnya diekspor ning Jepang. Jepang ngolah kuwi mau dadi beras sagu ngono, didole ning kene. Dan oke sing kepangan soal isu-isu apa gula ning beras ki dhuwur no kayak marai diabetes dan segala macamnya. Akhirnya nek ora beras merah yo anggone kuwi beras sagu kuwi produk kemasan sing saka Jepang kuwi. Wis dadi propaganda pian. Ya aku mau. Aja mangan beras nasi biasa ngono diabetes mending kanggo iki wae sing saka Jepang iki. Pada akhirnya kan seperti itu kan dadi laris loh produk saka Jepang. Iya. Ya lucune ngono. Coba ta ini sih. Aku pernah nemoni misal. Gila yang metu saka ndi? Iki impor iki. Anjang nggowo saka Jepang. Nah, aku njuk ngulik to. Jebul produk iki. Sagune saka dhewe memang sengaja di ekspor. Nah, produk ekspor iki didol ning ngene dhewe. Dan nek saka skala bisnis kuwi pendapatane le ngedol kuwi luwih tikel teko ketimbang le tuku saka Indonesia. Dan produk kuwi banter banget jarene. Nang ngene. Heeh. Kemasan yo ana sing sekilo, ana sing setengah kilo. Ah, kuwi lho. Wujudnya beras ngono kae dan wujudnya. Ya beras ngono. Wujudnya. Soalnya nek Jawa pendidikan jane ana nganu juga ya napa sorghum lho. Oh iya, Sorghum ya jane apik.
Tapi menurutku anu sih apa dengan menasionalisasi nasi menjadi pangan wajib nasional itu menurut pendapat pribadiku kurang tepat, karena Indonesia sendiri itu sangat luas dan banyak dari bagian-bagian dari Indonesia yang dia itu pada awal mulanya itu tidak memakan nasi, yaitu makan sagu apa malah makan pokok adalah telo dan sebagainya gitu. Jadi ketika hal-hal yang memang dia sudah terbentuk secara alami dan tiba-tiba dia diganti yang gitu kan, jadi ketok kaya ora apa ya, jadi kayak sesuatu yang salah kayak gitu. Contohnya saiki Papua itu kan makan apa jenenge papeda itu, sagu. Ketika harus diganti nasi itu kan apa ya, jadi beda loh ya. Jadi karena memang dari dulu sudah makan apa papeda, makan sagu ya piye gitu loh, beda. Yo anu ya aku mau wis dadi rahasia umum mau iki mesti ana apa pola bisnis ning ngono mesti. Iya, soalnya masif banget ya. Ben do konsumsi beras, ben do konsumsi nasi, nggawe propaganda iki beras adalah makanan pokok. Padahal mungkin nek miturut sejarah mungkin kuwi lho. Mungkin iso kiriman saka mbuh saka Jepang, mbuh saka Londo. Iya. Ini kawasan kita tidak mencukupi apa kebutuhan warga masyarakat Indonesia, harus impor kayak gitu. Padahal kan masing-masing daerah kan juga ada makanan pokoknya sendiri-sendiri gitu. Kenapa itu saja enggak yang diunggulkan gitu loh. Oh nek daerah Papua sagu ya wis kanune sagu sing diangkat sing digencarkan. Ya aku mau den wis ana pola bisnismu. Mbiyen ki apa ta ya? Jadi memang memunculkan isu kuwi kaya misalkan taruhlah beras mau ya. Memang memunculkan beras mau sebagai makanan pokok, nasi sebagai makanan pokok orang Indonesia, sengaja dimunculkan ben supaya ngangkat iki bisnis mau, pebisnis yang tetap golek customer lah tetap. Iya sih. Sampai segitunya ya. Ya balik meneh sik jadi korban sapa masyarakat. Iya. Kaya nganu ya, gitu. Dadi aku kelingan zamane minyak lengo diganti gas itu. Itu kan juga masif loh itu. Akhirnya bahasan kabeh nganggo gas, gasnya langka. Baru ganti kon nganggo listrik. Ya, makanya sangat-sangat penting apa menggelorakan meneh isu-isu tradisionalisme malu. Tradisi iki dimunculke meneh supaya yo di satu sisi memang pelestarian sing kepindune ya aku mau apa branding soal makanan pokok, terus apa sing kekhasan daerah-daerah iki ngono kae lho. Nah kuwi berarti kan apa ya, soalnya kan tradisi kan sama anak-anak sekarang dianggap kuno tuh ya. Kuno itu zaman dulu ragaul kan. Padahal ya sebenarnya itu apa ya, jadi salah satu kekuatan kita ya. Iya kayak Jepang dengan budaya kayak Harajuku ngono kae, terus
apa Korea dengan K-pop, Iya ya. drama-drama Korea ngono Budaya kae. ya. Produk-produk budaya sing produk-produk tradisi sing di memang bener-bener digencarke, memang bener-bener dipikirke iki ben supaya mendunia iki kepiye. Iya. Akhirnya yo nek ngomong ke 10 tahun ke belakang kan koyo Korea barang kan biyen koyo ngopo. Iya sih. Begitu pemerintah concern terhadap kui isu-isu tradisi lokalitas gue mau, isu-isu kelokalan gue mau Iya. diangkat Ya kan. mendunia, bahkan apa drama-drama Korea Iya sih. oke sing oleh Oscar, Iya. mampu bersanding ning karo Hollywood, bahkan India pun yang ngono to. Iya sih. Bollywood yo ngono kae. Dan bisa diterima oleh masyarakat luas ya di seluruh dunia ya. Nah iki lho ya apa dhewe iki dominder apa piye lho asline. Asline juga potensi lho Jawa iki yo. Iya. Punya kekhasan sendiri yaitu semisal ono drama Jawa. Ya sempat anu toh, sempat apa menjadi isu nasional toh. Kayak ben awal-awal lagu-lagu Jawa sing akhirnya bisa diterima ning tingkat nasional. Awal-awalnya didengembot ngebum berarti ya. Njuk muncul Denny Caknan terus Darboy dan segala macamnya, sak kanca-kancane ku mau muncul menjadi saiki sing doning luar apa Jawa do ajar basa Jawa. Ngono asine kan sangat-sangat yo mampu Iya, untuk mampu sih. untuk iki iso go internasional kan. Sangat-sangat mampu. Jane kanu ya apa istilah kata itu satu kali sudah berpijak. Dari pemerintah piye gitu loh. Itu kan sebenarnya bisa tuh di framing sama pemerintah digodok lagi. Nah, wih, Jadi kan selama ini kan masih kayak liar gitu loh. Iya toh, belum terkonsep gitu loh. Semisal pemerintah itu bisa mengonsep, tak kira yo bagus-bagus saja gitu. Atau anu ya, atau karena Indonesia sendiri itu terbagi dari beberapa suku, jadi Arab konsen apa ngumpulke Jawa tok yo kurang ini juga gitu loh. Atau kok piye? Nek dari beberapa apa macam-macam suku terus keberagaman tradisi kuwi tak pikir nganu den apa padha wae nggo tibane maksudnya ngene iki. Misalkan soal kejawaan kuwi wis tingkat nasional ya misalkan. Wis booming ning nasional, ning TV-TV nasional ngono kae wis do kerep diundang. Nah, engko kaya daerah-daerah liyane iki melu keangkat. Soalnya juga nek kuwi ngikuti stand up comedy. Biyen sing awal-awal muncul kemunculan Dodit ngono kae. Njuk dengan wong Jawa ngene-ngene ditambah dengan isu apa ditambah dengan apa lagu-lagu ngono kae. Saiki kaya apa adat-adat timur ngono kae wis mulai ning nasional wis mulai muncul. Nah, ngono ki to mate engko ki asine iso wae. Karena ya mau nek apa dirimu mau ngomong soal iki balik meneh ning pemerintah, tak pikir yo apa ya Den, ora tidak sepenuhnya iki PR pemerintah. Karena balik meneh sing concern sing nyanding kuwi kudune luwih peduli to kudune. Sing nyanding lho maksudnya ya kaya misalkan nek ning kene ya awake dhewe sing ning Papua ya ngono kae mereka ning nggon dunia stand up comedy nggawa mob Papua kae. Banyolan-banyolan khas Papua ngono kae. Akhirnya ketika kuwi mau wis muncul dengan begitu banyaknya fenomena kemunculan gue mau, tak pikir engko koyo pemerintah sini menggarek iki lho. Heeh. Kali ya iki mau. Iki rung suwe iki. Sing maune apa si
si A kuwi mau ki pro terhadap AI. Heeh. Sopo sing ora nganggo AI bakalan ketinggalan. Ketika wingi ono film Jumbo muncul jeblok dengan saiki 5 juta penonton mau. Masih tak penonton. DE ngomong saiki ini adalah bangkitnya industri animasi Indonesia. Iya. Tadi kayak seolah-olah lagi sini pemerintahnya ra penting lho. Iya. Warga juga sing berusaha nih. Di pemerintah negara ya sono iki yes ngene ya. Nah, iku lho. Seolah-olah kan ngono iki lho. Sing kasus ini kan akhirnya pemerintah numpangi. Iya sih. Apa iki kan sing dadi Numpang momen ya. Heeh, sing Ada momennya Jumbo anu harus ngomong ya ini kebangkitan awal dari animasi Indonesia. Ya modelnya. Heeh. Kita ya ra penting deh ngomong ke. Karena yo wis ning nggon ranah pemerintahan dhewe. Kuwi wis oke. Anu mau apa? Tumpak-tumpakan mul. Ono politik kepentingan mul. Mereka ngomongin kepentingan gitu kabeh wong di kepentingan soalnya. Nah, kuwi. Yo lagi tadi pergunjingan ning media sosial ning dunia maya mau niki pro karo AI kok saiki dengan muncul sing mau niki ora setuju saiki dadi ndukung. Tapi menurutmu bisa nggak sih tanpa campur tangan pemerintah juga jadi koyo adat seperti itu surah Jawa itu dengan segala macam adat dan juga budayaannya itu bisa go internasional menyamai Korea atau Bollywoodnya India kira-kira bisa nggak sih? Nek iso apa orane aku pede soal anu Den apa percaya soal iso banget. Berarti kalau ini tanpa campuran tangan pemerintah pun kita mampu gitu bisa mengarah ke sana gitu. Karena saiki apa arep muncul ya saking penake to oke platform kayak YouTube, Twitter, TikTok dan segala macamnya kuwi wis skalane wis internasional. Ming piye carane iki luwih gencar luwih yo bersinergi wae kabeh kerjasama iki piye carane branding Indonesia iki arep dadi kaya ngopo arep bentuke kaya ngopo soalnya ning di mata internasional iki isih Indonesia iki ning dunia maya lho isih menjadi momok sing paling diwedeni mesti kaya mbiyen zaman kayak sapa artisnya lali aku ngomong apa dan akhirnya gue mau netizen gue mau gue dong apa ngelapor ke akun iya nganti ono apa brand bahwa ke netizen Indonesia iki sing paling diwedeni sak dunia. Ono jargon ono apa tagline ngono ya. Ono Den. Aku kelingan aku jadi ini termasuk salah satu netizen paling tidak sopan. Aku iya. Bali meneh ning nggon apa budaya Jawa tadian tadi ngopo sih saiki kok oke sing do izin itu lho berpakaian Jawa, berkain atau mungkin berlangkon dan sebagainya. Bisa nggak hal seperti itu tuh koyo seterkenal kimono kalau di Jepang kan masih banyak itu ya Pak. Iya. Terus nek India saiki yo jih do nganggo kaya bungkus salimi atau nek sing cewek sing nganggo do nganggo anu ngono ya. Nganggo titik ning dahi ya. Nek ngomong ke apa do izin po ora zaman saiki luwih ning ngerti po ora Den. Karena wis akeh juga komunitas-komunitas po event-event sing
kuwi pengunjung ki ana sing nganggo kebaya Nah iki lho. sing dikombinasi karo Nek cewek aku masih ini sih masih banyak menemukan, bahkan ada yang salah satu komunitas sing wanita berkain atau wanita berkebaya. ya. Sing ngono ki apa? Pria berkain. Jadi ya aduh lanang gitu nongkrong bareng nganggo jari kita ngono ya. Ya kuwi nganune Mungkin ini juga ya pas stereotip yang masyarakat juga apa ribet ya gitu kan. nah kuwi akhirnya kan sing muncul kuwi kan nek ngomong ke soal apa pakem kuwi di luar pakem bisa karena Ya. bentuk kombinasi njuk Kombinasi. sing kudune iki ditutup kuwi dadi dibledheke ngono kae. Aku mau apa Tapi wis yo kan juga sih anu apa we. di masyarakat kita juga udah mulai luntur juga sih. Kita zaman dulu bisa menyaksikan bapak-bapak zaman kita kecil dulu bapak-bapak berangkat lelekan sipah biasanya Iya. kalau nganggu apa jenenge jari terus nganggu jas biasanya Oh iya. banyak tuh dhisik jas apa nek nganggo batik apa nganggo surjan nganggo iki terus kadang harus nganggo blangkon apa nganggo pecis wis saiki ra ono ya ngono ya dhisik oke lho dhisik wadah era-era kita kecil ya 90-an lah gitu. Awal-awal tahun 2000-an masih sebelum gempa. Iya aku mau bahkan kuwi pun ono campur tangane Eropa tuh kuwi. Iya. Rojase yo. Tapi kan sairane kan ono salah satu sing ya kaya ono jarike. Saiki kan blas ora ono itu. Ya kuwi kaya mbiyen zamanku pemuda we. Kayak pasok tukon. Sing nyonggo besi kuwi full surjan Jawa ya. Nah, ngono. Saiki kan donggo batik. Ya ora masalah nganggo batik cuman kan tadi ilang to. Downgrade. Kaya Sinoman bareng biyen isih laku dodok. Saiki yo Saya gentring wae liwat wae. Gelem tak ladeni ra gelem ya wis. Saiki ngono. Zaman dhisik sendoke walik ra gelem mangan. oh iya Iya. dan Nek lajeng kan sendoke ning kono to. Walik ning kono, walik ning ngene lah dadi pangan. Terus ora meneh zaman dhisik iki nek wong tuwa durung mangan, sik nom-nom durung meneh mangan. Ya ta? Nek wong tuwa udah makan, ya lagi melu mangan. Terus yang dhisik ana meneh kan ya urut-urutan. Dadi mengko ki sing paling kono dhewe iki tuwa. Dadi urute tuwa nom. Dadi wong nom iki kudune ning tengene wong tuwa. Kasih sederhana itu masih digunakan gitu loh zaman dhisik. bahkan snack pun ono aturane to. Oh iya. Saka sing apa atos sik wong sik empuk sik. Nah, oh iya. Kali ya itu. Ono. Berarti orang zaman dulu itu lebih tertib ya nih. Yo soalnya nuruti nganu filosofi ku mau. Iya sih. Ngopo kok apa mau sing empuk sik. Yuk, lagi sing atas, sing atas sik lagi sing empuk sik. Engko ben supayane ngene. Jadi adat-adat apa tipe-tipe masyarakat sing simbolis ngono to. Penuh filosofi. Iya. Simbolis dan filosofis. Tumpeng wae yang ngono kae to tumpeng. Iya. Apa Lombok kok dipalang iki. Simbolis ya. Ya suku Jawa itu memang dikenal sebagai suku yang paling banyak simbolisnya. Paling seneng nyimbolke ya. Nah, kuwi sing akhirnya penampane masyarakat iki saiki kuwi gandeng ora ditransfer
apa wuto. Heeh. Kayak salah paham. Salah pahame nganggo dalil agama iki musyrik iki ngono kayak padahal asline iki mung hanya sebatas simbol. Iya. Nah, kuwi Nah, kuwi sing ngeratakan kaya sing ngerati anu di